iki janjane ku koyo pitik. Anyang-anyangan nek iso. Iki wong wedok kok ngamlung lanang yo piye. Aku ku mangkelok, Mas. Mangkel aku lebokno lah. Aku mau angkelok, Mas. Iki, Mas. Sila kok koyo melan ngene, Mas, Mas. Aku kok kudu ngeplak terus ngene lho, Mas, Mas. Ya, dar gak usah purik, Go. Sesuk golek dagelan liyane ya. Ana apa? Nang apa? Aku tak melok anu emprak kuangsan ae ya. Ngene lho, Don. Ana apa? Mbangane aku digo keplak-keplakan. Aku yo pasrah karo dulur-dulurem yo le. Gene ya. Aku wis ora butuh urip ning donya. Lho, lha apa? Ampe bali ning asalku aku. Lho. Asal endi? Kowe iki ape ngopo kok iso? Ape bali ning asalku. Lho, asalmu kok endi? Weteng. Wetenge sapa? Mbok. Lah mbok endi? Ya sembah pokoke enek weteng tak leboni ngono lho. Wong iso kayak aku penyanyi tau apa? Aku penyanyi, Mas. Aku biduren, Mas. Iya, layaken ana walange kadung, kan. Iku lho, Mas, tunggale penyanyi sing nyanyi kuwi lho. Ora biduren. Lha apa? Pateken. Kok iso malah pateken biduren apa to? Mesisan nek brogal-brogal. Maksudnya iki apa penyanyi hubungane karo pateken biduan? Biduan. Biduan. Iya, Mas. Ayo to, Mas. Saiki sampean ngundang aku rene iki karepe-arepe dikon nyanyi apa? Aku manut karo sampean lho, Mas. Iki kan ngene to, Dik. Piye to, Mas? Walah, Mas. Mas, ngene lho, Mas, tak kandhani, Mas. Bareng aku ketemu karo sampean kok, Mas. Mas, sampean iki tambah ganteng lho, Mas. Aku janjane iki share karo sampean biyen mulo, Mas. Ning ora kelakon, Mas. Mas, lagi iki lho, Mas. Aku kok dirangkul karo wong gantenge kaya sampean lho, Mas. Aku suwun nyanyi neng kau yang mana to, Mas? Mas tak kandani, Mas. Neng aja lali yo, Mas yo. Kau nek sampean mulai aku nunut lo, Mas. Yo mesti. Sampean dewean to, Mas? Nunut aku. Mau gue motor apa gue mobil? Nek aku ngono. Yo mesti gue mobil. Gue mobil tenan. Iya. Kau nek aku nunut numpak ngarep yo, Mas. Numpak ngarep. Kau nek adus aja kancing lawangan gak? Yo. Wah, engko aku ben romblunus ya. Engko tak goncengno. Winu, tenan ae, tenang. Ya. Lah apa? Aku gak uman blas aku ndherang gawa iki no. Kowe kepengin gandengan. Aku ya padha men. Kepengin jagongan karo aku, Mas. Pengen gak omong-omongan. Lah ngono mah kok ora gelem kondo kuwi lho ya. Ya. Aku kan juga manusia. Ngono ta, Mas? Ora apa-apa. Aja lali, Mas. Nek mulai engko bareng-bareng karo aku ya, Mas ya. Aja lali engko mampir ning gone Kaliori ya, Mas. Sarapan lho, Mas. Mesti sarapan. Neng nek sarapan kok aku bayari lho, Mas. Oh, ya jelas wong gawane kok tanggung jawab. Engko tak tukono gethuk ya, Nduk. Tak kandhani, Mas. Ngene ya. Engko nek aku wis mbok bayari, engko terus aku jak mantuk ya, Mas ya. Oh, mesti tak kerke tuku omah. Engko nek wis nek gethuk entek tak tukono serabi. Inu ana klopone tuwi-tuwi ngrongol-ngrongol lho, Nduk. Ya. Ora usah. Ora usah pakanan serabi ku pakanan apa? Senengane kok ngono. Ngene lho ya. Ngene lho, Dik. Awak dhewe kan iki mau mutekan dan bolak-balik. Teko awak dhewe kudu kowe mang sik ngripur. Kok anu le. Kowe mang wis apik-apik tengok-tengok kene ngayal ae kowe. Sesuk tak mulai engko tak tukokno serabi ya. Engko pangan dhewe lho, aduh. Lho iki lah apa ana kancane jagong kowe meri. Dijak omong-omongan jak jagong kowe malah ngomong am sing ora penak-penak. Aja ngono to, Mas. Sampeyan iku lho kok pemas ndur elek mbok kethaki. Lho sing kethaki sok lho nangis, nangis. Kok tutuk-tutukan. Kaya cah cilik ae nangis. Ya ora kok nangis, pancen Mas ndur ki lara. Lah iya mbok anggap rawane karo kowe ngono apa piye? Aja nangis, Go. Cukup sayang, mosok Mas Sender kok ambok ketaki terus. Aja ngono, Mas. Eh, kowe iki arepe ngopo? Kok iso? Ngopo, Mas? Don, ana apa? Umume kelek iku dak kecut ya. Lah iya, iki ono kelek nek pesing iku. Sampeyan iki senengane kok. Wong padha-padha penyanyine, kok penyanyine? Piye? Wong padha-padha wonge iki ning kene anu menghibur. Anune sapa? Anune Bu Sukinah apa sapa? Kok anune Bu Sukinah? Menghibur karo dulur-dulur para besok. Tamu undangane Bu Narsih dalam pangan iki ana saweran lah cocok
iki mergo pamundutan njaluk iki Mami Endra kudu melu nyanyi. Kudu nyanyi. Wong Jawa nek diparingi ya kudune matur nuwun. Iku nek wong Jawa. Ha iya. Nek wong Jawa nek di nek dikeki matur nuwun. Nek bahasa Indonesia nih? Terima kasih. Terima kasih. Wih gaule cak. Wah aku anake wong kene putune wong kono. Cocok Mas ya. Iya. Iku nek bahasa Indonesia. Ha iya. Nek dikeki cara bahasa Inggris. Thank you very much. Oh, gaul tenan. Thank you very much. Tenan ta ora iku? Iya, sumpah pokoke mbok yo mbora. Iku nek basa Inggris. Ha iya. Nek dikeki cara Jepang. Kamsiat. Nek sing ngekeki wong wedok. Kamsiatun. Iku wong Jepang. Tonton kok lu mau menaton wedon. Iya. Iku nek cara Jepang. Iya. Nek cara Arab. Lho. Nek dikeki muni piye? Cara Arab pengen nyek aku. Urung roh aku kowe. Lah kowe lha apa? Anake sonan putune wali ya mbok nyek. Mlepuke iki lho. Kowe iki atasane derajate menungso lumrah lho, Mas. Iya. Kok ngaku nek anake sonan putune wali lho. Elek rupaku, Cung. Heeh. Sejatine aku urung ngerti anake sonan putune wali. Masyaallah, Mas. Lah kowe mangko mbok kethaki sirahe lho, Mas, Mas. Dadi kowe iki anake sonan putune wali. Iya. Sunan putune wali. Maksude Sunan Kalijaga? Lah apa ketuwekan? Sunan Kudus? Hah? Mah dodolan jenang terus. Sunan Kiri? Mah malah ngiringi wedhus. Bonang. Sunan Bonang? Mah ora dijajar ning kono ditutuki kempule. Jare anakan Sunan. Sunan Kudus ora, Sunan Bonang ora, Sunan Kiri ora. Lho iki Sunan sapa to? Anake Sunandar. Sunandar. Sunandar polakan wedhus pancen. Sampeyan iki opo sae? Lah nek kondo nek putune wali. Lah iya. Lah nek Sunandar arep putune wali. Iya wali. Wali songo iku to? Gak. Lah wali apa? Walidi. Loh. Anake Sunandar putune Walidi. Nek basane diparingi basa Arab. Syukron gasirun gasir. Fasae cah. Oh, pakananku remi terus kok. Jebule kok mbok sawang iki piyayine ketok goblok. Nang asline, Mas. Ana unen-unen kae lho. Piye, Mas? Bathok bolu isi peceren. Bathok bolu isi madu. Tapi nek dirubung semut malah ndas kuntek. Jebule kok elek rupane ning pikirane kok nganu ya Mas ya. Mletik tenan ya Mas ya. Mletik ndek mang totoli pitik entek telu tak gudak kok nduk. Iku apa iku rek? Pikiran kok ditotoli pitik lho. Maksude nek dikeki cara Arab munine sugron gasirun gasir. Weh. Tak kok modern nek ora percaya. Iku nek dikeki basa Arabe piye? Sugron gasirun medit. Sing medit sapa? Mbah sing ora ngekeki kene. Ngasalam kok ngasalamu? Assalamualaikum WRWB. Warahmatullahi wabarakatuh. Dasku mau gua cari titis. Dasku mau mendisi kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini yang jawab penyanyi nih. Asal le untuk pucat. Sombeni melebu rokok kowe. Kenapa? Alah, mlebu neraka malah penak awur begegek-begegek. Oh, sampean kok ngrembuke teko iku ta, Mas? Lho apa? Iki kok ngamuk iki maksudnya piye to? Kok ngamuk kowe? Aja ngono sampean iki. Sapa krasa rumangsa? Lho kene ngamuk berarti kok becet kowe. Aku maune iya, Mas. Ning mantan tak kandhani. Lho kowe iya, tak saduki kowe. Oh, berarti iki anak buahku sing nomor 15 sedul kae. Termasuk iki germo. Lho, aku RT-ne. Kok iso teko ndi-ndi? Oh, malam blarak. Sugeng dalu Mbak Indra Mandarin. Oke. Saking Mas Grup Gondrong CS. Oke. Mbak Indra, kamu kok cantik wedok? Aku, Mas. Oh, iya, Mas. Aduh. Waduh, Mas. Nganti apa kejungkel aku, Mas. Ora kulino sandalan jijet lah ya. Alah, Mas. Drong. Iki asline gak Indra. Indra ya cul dipek mogol jenenge Indra. Asline. Ndek ijah burotan tur jenenge Blewo. Eh. Lah nek undangane rahasia. Undangane mogol atek mi to. Mi asam sapa? Mami to. Mami untung. Loh, kemajuan zaman saiki. Jenenge Sumiatun Blewok.
Iku jeneng ndek cilikku. Heeh, ngundange Mi. Mi, Mi Miaton ngono blewuk. Eh, wis tak ganti saiki ora Sumiaton blewuk. Indra Mandarin tak kandhani. Aku. Waduh ya Allah Gusti, sandal iki kok marai. Masyaallah, polae ngene rontok kabeh Mbak Komi. Sing rontok apa, Mas? Lho, kemang nggowo Mbak aku ta apa iki? Mosok kok rupane ijo ya. Ndak direbot. Ora ono ijo. Ngapus sih ora jujur kowe nek ijo. Ayo. Orang ana nek rupane ijo tak urus iki. Sing rata rupane apa? Ijo. Orang ana ijo, ngapusi kowe. Podho ine bener podho ine ning ora ijo. Apa iku? Idaki kono. Mbak Indra kamu kok cantik. Mm-mm. Mas Gendon kamu kok ganteng. Oh, lanang. Tapi lebih ganteng Mas Sendor. Hah? Guting aku. Gayane. Talanya aku mang digudak wong lagi. Aku digudak wong telu mang. Lape lapo jole foto? Wah, mesti diperkosa aku. Loh, gayamu. Masa ulah ngantek kejungkel-jungkel iku. Wong ngono. Endur aja mlayu endur endur. Sekali hidungnya. Aduh, Mas, aku dirangkul. Cantik Mas. Sekali. Ati sing ngene sampean iki kok ora pangerten karo aku to, Mas. Pancen bener. Malame alam adem. Iya, Mas. Ati sing ngene, Mas. Alah, son-son. Kok bangetan meneh kowe le son-son. Wong kok ning kene. Oh, iso deplek iki lho. Kok iki ngopo kok iso? Meri, Meri yo. Meri, Mas Gendon kerangkul aku Meri. Aku mbok nyek Meri karo Endra. Lah terus ngene iki ngopo? Meri iku tandane Meri Prei lho. Lah kok kancane seneng kok. Aku ki ngerti. Apa? Artis ibu kota. Sapa? Ayu Ting Ting. Pak Ayu Ting Ting. Iya, Ayu Ting Ting sing nyanyi. Ting Ting lho apa to? Kon mana? Kon mana? Kon mana? Alamat palsu lho. Alamat palsu iki ora kon mana, Mas. Lagune kemana, kemana, kemana. Nah, terus ketemu. Ketemu sing digoleki alamate karo sing lanang. Nyanyine terus dileh. Kon mana, dileh. Kon mana, kon mana. No, Ayu Ting Ting yang kedanan kon, karo aku. Kon mana ana terusane pora? Iya no. Jajal-jajal nyanyekno nyanyekno. Kon mana? Kon mana? Kon mana? Mana? Saiki aku wis kon mana? Ya wis gampang sesuk mana ya iki ya. Era mana? Saiki kon mana? Aneh kon saduna. Ya wis ora apa-apa. Ora son. Ora sayang rene tak rangkul, tak rangkul sayang. Aku gregeten. Rene tak rangkul sayang, wong iki mbok aja merinan ngono to, Mas. Mas, wong barang njaluk dirangkul ngene kok meri ya, Mas ya. Ora apa-apa nek trimo rangkul tak rangkul. Iki ngopi. Ndar siram. Iki ngopo? Nanti. Wong senengane ngene iku mulane aja meri karo kancane. Iya, senengane kok padha-padha kok meri lho. Gak, eh cok nomo gol. Mokal cok kontel nih, bojone diotot-otot gendon nih. Gagal nih, cok nih, kok tak perok kok sang bungkus. Ngapa tau Mas, kok gak usah, gak usah. Mokal cok nih, gagal nih. Kon gue waret kuno yole. Gol! Gagal nih, nalik plonga-plonga tak pacol. Biasa misalnya gagal nih. Celuk, mokal celuk. Aduh Mas, enak tenan Mas. Aduh Mas gendon. Gagene nah jumblek lagi iki ya. Kok tak pai rokok sak bungkus ngono iki kok gagene. Ali, iki tekan bocah ndelok iku ya ning panggung iku lho. Bocah iku lho. Ono dagelan kok tukaran karo kancane dhewe ya ono apa? Kowe kok geger karo kancane dhewe ya ono apa? Ono apa to? Iku mang gak tukang giring kebo kowe. Lho sapa iki? Iku mang. Kok iku mang sapa janjane? Mbah. Lho untung to ora ditakoki sik kok iso. He. Bakul wedang. Ono bakul wedang. Bakul wedang ngebrak. Gol ini gol, tak omongi gol. Iki lho bojong. Wendon yang kurang ajar. Napa? Napa to? Endra mbok otot-otot ta ora mbok. Sapa? En gol. Ono apa to, Mas? Sing diotot-otot ta sapa? Ora usah ngurusi cabu itu. Senengane ya ngono iku, Mas. Ngene lho, Dik. Piye, Mas? Awak dhewe iki sebagai apa iki rumah tangga, iki nek iso iki nyiptakno keluarga sing. Oh, dadi sampean iki kepengin ngepek
bojo aku. Wis mesti kan koyo ngono. Sampeyan tenangan karo aku, Mas. Meneh kan sakmene udan sakmene saiki, Dik. Heeh. Apa iku? Ndasem. Koso ndasku sakmene. Apa re? Aja ngono, nek ana kancane bahagia senengane kok dirusoi. Alah, son, son iki. Kok iso? Iki ana apa to? Tenangan. Sampeyan tenanan karo aku, Mas. Yo jenenge wong kan ngene nek iso iki duwe anak kok loro, siji lanang, siji wedok. Kuwi termasuk menandakan keluarga. Ngene lho, Mas, tak kandhani, Mas, nek perkara anak ngono gampang, Mas. Aku mbok jak manak pira-pira lah gelem, aja jenenge kok mau trimo loro. Mbok jak anak limang jinah lah aku gelem kok, Mas, tenan. Gelem? Injih, Mas, estu, Mas. Anu Bu kene sing ijen dhewe luwe obat cacing sapa, Bu? Ngombe obat cacing ae le. Ora apa-apa ngene lho Mas, sakjane yo Mas. Nek perkara manang ngono gampang, sing penting sampean iki tenanan karo aku. Nek pancen sampean iki tresnane tenanan, ndang takokno Mas. Sesuk tak takokno. Ora ngono. Jane kuwi. Ngono ya Mas ya. Heh. Kowe iki lho dolah apa? Lho. Ngopo? Kowe iki dolah apa? Ora sampean Mas nek karo aku ya wis lele. Mang lak kondo lek senengane. Kene lho tak omongi. Ki kabejan. Bengi ki moga ora ana aku dadi Wahyu. Layak mangklingi wong. Saiki aku nok nggone Kutharaja ora kenal kowe-kowe kabeh. Aku iso balekno para brandal mergo apa? Mergo apa? Aku duwe pusaka sing ampuh. Ora percaya. Lho lah perkara apa? Mergo iku anak buam. Nek gak manut kowe sesuk bayarane mesti mbok potong. Mulane do lunga. Omong ame mlebu. Ning ora apa-apa, Mas. Ning ora apa-apa. Mosok ana jengklonge. Ning ora apa-apa, gandeng mogol saiki ora ana. Aku seneng tenanan, Mas, Mas. Aku iso rangkul-rangkulan karo kowe, Mas. Mogol ora ana kok, Mas. Kesempatan tak andani, Mas. Wis rangkul sak apa entak andani ora apa-apa, Mas. Gul. Yakin, Mas. Jor-joran masa ora ana jenglengane ya, Gul. Ngledek rono wis tak papak-papak nang ngene kok ora nabrak. Ya wis ben ora apa-apa. Ya. Wis go. Perkarane pusakaku sing paling ampuh. Pusaka apa? Tinggalane bapakku biyen. Iki anggar janji tak unus, kowe ora bakal weruh karo aku. Tinggalane paham semua sardi. Kok ngerti yo apal men to bapake kowe? Ora ana bapakku kok semua sardi. Iya bantek sapi pangsan. Ora ana, ana keris ngono nek ampuh iku lha apa to? Ora ngono nek terus rembugmu nek teko kuwangsan iki. Pusakaku iki nek tak unus ora bakal kowe-kowe doroh aku. Wong iku ora percaya nek ana buktine. Ora percaya? Ora percaya. Ya ora percaya. Ya. Iya re. Gol. Gol. Wong iki ning ndi, Mang, Mas? Gol. Wong iki ning ndi, Mas? Ya awal nek mogol ora ketok iki lho. Gol. Mogol. Piye? Ya Allah, ya Allah. Ora ketok tenan, Mas. Lho, lha kok pintu? Lho, aku midho perdiak kowe. Piye? Lho wonge jegwogrok iki iso. Eh. Yo. Goblok kowe. Ora iso nyambut gawe saiki. Lho apa? Sembak-sembak oh. Ya toyo iki sembak-sembak oh, dora roh. Endi mogol? Sembak-sembak oh. Wes goblok. Wes ya. Pamrutane. Ana panyuwunan apa? Ana, ana. Heeh. Lho ilang lae tulisane. Eh kualek. Apa? Bapak Tiono Soho Ibu Sumarsih bakul beras nganu iki Margo Rejo mau minta lagu satu capek gunung. Capek gunung? Ya dikorupsi kane. Capek gunung lingsir wengi bojo loro ke taman asmoro gulu pedot ngamen dua pendel kecakot prawan saiki tuku kaset. Wong seneng nek sing gegawe njaluk mangs dibayari lho, Gon. Nek wis aku wani durung. Eh, durung. Urung ora sida mring-mring aku. Lagu ini harus dipenuhi dari grup Mas Gondrong. Mas Gondrong. Tah keso matur suwun dulurku lanang terspesial untuk kanca-kanca kabeh. Jalukane akeh banget. Iki mumpung ana sing wedok,
dikei lagu pentil kecakwa. Aduh, enak ere. Ya, panjuwunane dulur kula nang sijan nuga njaluke pentil kecokot. Heeh. Ha, turuti. Yuk. Pentil, Mas. Iya. Pentil tenan. Sebuah lagu yang akan dinyanyikan duet maut. Mas Gendon melawan Mbak. Aduh. Ilang aku. Ilang aku. Kata ilang aku tak ndelok-ndelok wong wedok-wedok sing adus, Gol. Oh, cara ilang langsung rono aku, Gol. Mati golek sing ayu-ayu. Bayangno jek, bayangno jek. Ulah dai po iki. Lah bayangno piye? Ayo. Ulah lho lho lho. Ayo. Hey! Asa. Mangkono mas, di kolam penegak.
apa toh? Wis bar. Gandeng waktu niki terbagi, lakon yo jedowo, anak-anak wedok kae yo jeneng tani nang nguri. Wah, iki rembug cukup wae, iki diterusno nang taman wae, kula ngulangi. Nang taman ben ditutukno Mbak Endra. Wahyu ning ndi mang? Anak-anak kon rene. Yo piye? Mesisan-sisan gawe. Wahyu manggo lho. Wahyu manggo lho. Wahyu manggo. Biduan-biduane apa? Biduane diundang. Para biduan-biduan. Jangan khawatir, jangan usungi siji-siji nek ngono Mas. Ngocek-ngocek. Ngapa? Bagian ngocek. Kita panggilkan siji-siji. Kayo ngono. Aku ndi? Iya. Kita panggilkan artis yang berikutnya. Apa? Yang datang dari Kota Lombok. Kota ndi Lombok itu? Lombok itu tanti lho. Ora ngerti ngono kok ya tak. Dadi dari Indonesia ngono ae lho. Inilah. Si jebak. Jebak sapa? Lambene. Siapa? Ella Shorty Ketelen. Kok Ketelen? Ketel Wati. Harap. Lo. Iki malah mohon iki maaf nemen ngene kok. Mohon maaf. Bukan Mbak Ella yang ini adalah Wakinah bakul grontol balik. Wis tak kene iki. Masa sama nombornya aku kaya wakil abang kalau berona aku kok gandul Ela Nek jane mau ning ngene iki dhewe apa karo kancane? Karo kanca aku to Le. Karo kancane undang sisan gawe nduk. Ayo sayang masuk sayang yo. Inilah para rombongan tandur. Yuk langsung dikasih mergo iki wektune wayah wengi dikasih ning sir wengi. Ayo Mas, iki termasuk pamundutan ning sir wengi. Nah, langsung dangdut. Nah. Oke. Okay. Wah. Kalau dagelan ya dadi MC niki. Wah, macem ya. Wah. Pro aku. Apa? Ngene, Dok. Saiki gandeng dagelan ning kene mok loro tok. Lanangan loro tok ketak-ketek mau aku dikeroyok wong loro. Saiki gentenan, Dok. Ayo. Nek ancen kurang ajar. Lho. Aku siap pokoke. Muka. Dok, ketak-ketek keroyok wong loro, Dok. Ayo keroyok wong loro. Sing saleh kene sing saleh kene. Ayo keroyok wong loro. Asik. Ojo aku gak aku. Mae aku dikeroyok. Niki nek mlebu apa nangsal nggih, Bu, nggih. Ben ning kene nggih, Bu, nggih. Setuju napa mboten, Bu? Setuju, ben ayo kowe. Dene wong. Mae aku tintuk wedokan. Ma pokoke ora entuk mlebu. Yuk Mas langsung aja. Yuk dikasih satu balaku. Lingsir wengi bersama Indra Mandarin Wahyu Manggolo. Yuk. Ayo dikaya lagi semuanya. Para biduan-biduan. Eh. Kedebok iki rame iki, Bu. Sepi dura bisa ne
tau. Bar tangi turu cah. Ketok seger-seger. Ning siji nduk. Piye, Mbok? Iki kok mripate abang dhewe. Ngantuk kuwi, Mbok. Iya, ngetenaken sedeng dalu dumateng Bapak Ibu para pamirsa Sekre Pra Wahyu Manggala ya. Heeh, iya, Mbok. Sami artis-artis dari Wahyu Manggala yang siapan tampil pada malam hari ini langsung aja saya dibuka dulu ini ada atensi dari mana? Dari Bank BNI, Mbok. Bank BNI. Dari Bank BNI? Iya, Mbak. Wah, kok sugih temen, Dok. Benar, layak kok kuandele ngono ngangklopi, Dok. Wah, ya. Iya, Mbak. Ku duwe pirang juta, Dok? 50 juta. Jabang bayi. Duwe abang-abangnya tak derani atusan ewan. Cepule kok malah koret-koretan, Dok. Rapopo timbangane bobor metu yo pajar-pajar, nggo buka dasar iya, laris, mbak. Laris. Ayo, Dok. Ini aja do ngantuk lho yo. Laris, laris. Sing kono ketoke merengut terus ora usah tak laris-laris-larisno. Bendo tawa-tawa dhewe-dhewe. Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, kepada yang terhormat pimpinan Ketoprak Wahyu Manggala yang semakin jaya terus. Alhamdulillah Mas, amin. Minta lagune ada menunggu ngamen 2 dan ngamen 5, ada ngamen 4-nya ya. Khusus vokalnya Jeng Eli yang tersayang. Oke, terima kasih dari saya Mas Kuriti BNI RBG. Wih, ana penggemare bareng ya Mbak Eli. Ini sing ngirim sapa, Dok? Sapa, Mbak? Halah, halah, Dok, cah ketanggi anake Pak Ambeh lho. Sapa, Mbak? Heri. Pak Satpam. Oke, langsung aja dia lagi yuk dipanggil dulu bersama Jeng Eli monggo rene, Nak. Kowe milih sing ndi lagune ada ngamen 4, ngamen 5, ngamen selalu rindu bos barang dinge ning khusus malam hari ini ora usah rindu-rindunan. Wis do ketemu wis penak ya nduk ya. Tak jang ngamen. Iya, jak ngamen sing sing rada gambyak. Iki kalau pojokan kok ngantuk terus ya Allah Gusti, Gusti. Ya oke sayang dikasih apa? Diaturi ngamen 5. Langsung aja kita ke yang lagi ada satu bang yang ngamen 5.